Yuk, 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 yuk. Mas, yuk, ha, ha. Ha.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu ki warga Simokerto nggih. Leres. Nggih, wilujeng dalu ki Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun, ugi bapak-bapak panitia, juga ugi sabu sedaya wilujeng dalu. Nggih. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Semoga Kang Mas paringi tombo Kang.
Nggih, Roger. Wilujeng dalu Mas Wijono. Dalu. Wilujeng dalu. Nggih. Gagu ae. Lah nggih Roger. Nggih, alhamdulillah no. Nggih Mas. Dalu puniki penontonnya membeludak banget. Alhamdulillah. Wis pokoke di depan Anda belakang. Nggih, selalu padat merakyat nggih Mas nggih. Alhamdulillah. Niki nembeten mriki nggih Mas. Heeh. Nembe. Nembe kayake. Nggih. Tahun ngajeng malih nggih Bu, Pak. Nggih, lek malih kula dongaken mugi-mugi kathah rezekine amin. Amin. Ado blaine amin. Amin. Amin pokoke. Sebagian niku wau ning Nyantika. Nggih. Sampun ngaturaken tembang kangen. Tambah kangen Mas. Tembang kangen. Aku Gino. mau mengambek sing ngarep iki yo Mas. Ya, apa gawe Lah nggih. Pulau-pulau Sabu selalu terkendali dan aman. Nggih, matur sembah nuwun sampun hadir. Nggih. Tuh YouTuber yang meliput pagelaran Nggih. dalu niki. Matur sembah nuwun, kemarin juga meliput, sekarang juga. Wis pokoke nanti ae didutno. Nggih. Gino saderenge minangkani pamundutan. Nggih, Mas. Yuk dikasih kesempatan barangkali wonten apa mboten nggih. Jarake kok Nggih. waduh. Niki wau kula dikasih tahu Nggih. untuk Bapak Polo nyuwune gerigis. Oke, Pak Polo. Ya, siap-siap Hello City ya. Oke. Nah, mulai nyanyi pas kari manis. Loh lah kok kencing manis. Nggih. Pundi piyantene Bapak Polo? Nah, iki aku yo gak Nggih. ngerti iki panitia sing Monggo. endi, Mas. Panjenengan Bapak Kepala Dusun, Bapak Nggih. Polo. Kula aturi mingga, yuk di Monggo, mana kaputi Bapak. tiange. Tembange kang dipun-sebut gerigis. Gerigis. Sekalian mingga wonten saksana pagelaran LBWJ. LBWJ Indonesia nya. Indonesia. Pundi? Mboten enten? Cuman Nggih. di niku WA. Bapak. Ayo lagune dilayani mawon. Nggih, gerigis. Semoga Bapak. Sambil menunggu panjenenganipun Bapak Polo. Yuk. Ya. Niki ta. Oh niki. Nggih, jenengan. Alhamdulillah, senonton monggo. full nggih. Tahun ngajeng jenengan usahaaken Simokerto Budi Wijaya malih nggih. Setuju? Alhamdulillah, monggo. Oke, sampun dongakno mawon nggih. Mugi-mugi acara niki lancar dari awal hingga akhir. Kula suwun niki wau dari pihak Budi Wijaya pimpinan niki wau menyampaikan bahwasanya penonton yang di sekitar panggung itu membludak. Kula suwun dijaga ketertibanipun nggih Pak nggih. Nggih. Dhewe niki seneng-seneng nggih. Nggih, pun lanjut gerigis Mas.
dong jodoh sing biaka liya. Yo bareng-bareng berdiri Jaya Kilo. Ada PHC Audio. Fortuna lagi. Ayo karimane kurang manis samya itu wes yo wes dong dipikir apa. Ayo karimane kurang manis samya itu Asik. wes yo wes hang dipikir apa terasa korek satu dan korek saya suwi antar duduk Dewi Jaya. Yo, kabari lo grup Dewi Jaya. Karimane kurang manis samya kula wes yo wes dong dipikir apa. Ayo sekali lagi tangane karimane kurang manis samya kula wes yo wes hang dipikir apa terasa karimane kurang manis samya kula wes yo wes dong dipikir apa. Yo karimane kurang manis samya kula wes yo wes hang dipikir apa terasa. Pun Pak nggih. Terus
Campur sarine terus. Oh nggih, monggo sportif nggih. Mboten usah munggaten isor mawon. Nggih. Nggih, siap. Matur suwun Pak nggih rawuhe. Kula selaku kepala dusun Simokerto mengucapkan banyak-banyak terima kasih sahabat-sahabat sabu semuanya nggih. Oh nggih, nggih. Kense bendarae tasih teng nggih nggih. Nggih. Nggih, Nok. Loh. Bapak kepala dusune. Nggih. Biasane ganteng. Nggih. Setil penampilane. Nggih, Mas. Sopan banget, aku seneng. Nggih, alhamdulillah penontonnya masyarakat nggih kompak. Kompak. Nggih, Simokerto Mewah. istimewa. Oh, kurang kompak. Simokerto istimewa. Nggih. Nggih pripun tasih wonten? Pun. Jenengan mek menawi wonten, Mas. Nggih. Niki wonten awula, request dari belakang, Nok. Nggih, Mas. Dari penggemar setia Desa Segodo Bancang Tarik Sidoarjo. Pun lali tanggal berapa, Mas? 31. 31. Aku coba takoni nek pas hari H atau urung. Nggih. Tanggal 31 pinangi wonten daerah Segodo Bancang. Nggih, siap, Bapak. Heeh. Yuk lagunya ning Ika Rempong. Ika Rempong. Nggih, sing trundung tatak. Nggih. Pria. Idaman. Nggih. Oh siap, juga ada kawin kontrak. Si aku tak berantem karo iki ya. Oke, niki selalu pokoknya wes. Wes nang. Ayo nang. Oke. Terserah dulu, terserah jenengan mawon Oke. apa. Pria idaman Mas gen jauh-jauh mriki Oh ngoten nggih. protes. Nah. Nggih Mas. Nggih atur salam Monggo. dumateng. Yo. Lewo. Ning Ika Rempongnya Indonesia. Kilo barangnya. Digoyang kembali yo. Lodrok. Budi Wijaya. Aduh. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat
sebuah lagu pria idaman. Saking ngapale sampai lali-lali aku Mas. Lagi wong ini kok dedinyang. Lah nggih. Aku yo gak berani wong. Oh nggih. Aduh, tinggal terima gitu aja kok. Oke, sembah nuwun ning Ika Rempong. Ya sampun menekani pawududan dari Segodo Bacang pria idaman. Pria idaman. Monggo no tasih wonten monggo yo. Nggih niki wau saking penggemar setia Mas. Nyuwune kawin kontrak terus napa Pak? Rapopo iku sing piye? Kawin kontrak tambal ban. Nggih. Tambal ban terus. Wau enten sing nyuwune pokoke melu. Pokoke melu. Ah nggih niku sageden bedayan mawon Mas. Nggih, selamat datang untuk musisi. Nggih. Mas Sopan namanya? Hah? Mas Kliwo. Nah, temen dikete Mbak Ika Rempong. Nggih. Nah, tadi siang tugas do kene no. Oh nggih, mau. Waduh, semangat. Sing elektron nama elektron. Yuk, monggo Trewung. Nggih. Kawin. Kawin kontrak. Di kontra-kontra lagi Mas. Iya iya. Neng Adi. Sama Mas Jono. Budi Wijaya. Halo Mas. Mas Jono jangan kelewatan. Adres aku ini cuma sebulan. Ra ono maneh ada sayang-sayangan mergo janjine yo mung kawin kontrakan. Barang Deleong anti kalau. Aku nyawa
adindaku sayang. Apa rasa kau wajahmu yang ku kenang tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanya adik yang ku sayang. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa diperpanjang. Ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin akan ku bayar kontak. Kawin kontrak Nggih. Neng Adis. Nggih Mas, kirang berapa lagu Mas? Nggih, ngapunten iki wau wonten bocoran, mangke wonten bintang tamu nih. Nggih. Nah, Untuk yang sekarang berapa lagu? 1 atau 2 lagu. 1 atau 2 lagu. Nggih niki wau wonten nyuwune bojomu tak silie. Terus niki teman-teman Anda Benabo nggih ya. Nggih, gubuk asmoro Mas. Gubuk asmoro. Oh iya dong. Saya tak gubukne sih ae. Oke, siap. Yuk gubuk asmoro. Yo. Butiwi Jaya iki. Juga ada delewong. Terima kasih Anti Kau. Liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak kelereng.
Buk Asmoro. Asmara. Tak gedruk pisan. Aransemennya macem-macem, ada reggae. Nggih. Ada Samboyo juga gedruk Gedruk. Nggih. Apa yang nggak bisa Budi Wijaya? Pokoknya harus bisa tuntutan. Nggih. Ya no, tinggal satu lagu napa? Nggih niki mau Mas. Bojomu tak silie. Setelah itu nanti ada bintang tamu. Nggih. Dari mana no? Dari Jakarta Mas. Spektakuler banget. Nggih, dinanti dulu ya. Bojomu tak silie riyen. Monggo. Yuk terima. Ah, iku masuk. Bareng-bareng Budi Wijaya. Dele wong Andi Galuh.
pikir sudah deretan dirimu dan dirimu. Nggih Mas. Mas Yuk. pun lali. Piye no? Nggih, si Mokerto mendatangkan bintang tamu Mas. Oh jelas. Dari Jakarta. Nggih, mari kita sambut Inilah. Inilah. Mbak. Inilah Naza. Mangga King Nasar. Kok buyar sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bojoku. Yang di belakang gimana kabarnya, semuanya baik? Gak boleh tawuran ya. Nanti kalau tawuran tak susoni kiwa tengen. Ceritane wayang Jawi bor heng praja alka diraja Rahwana raja arane kawe geger. Bu sehat, tak dungakno sehat semuanya ya. Preketek, tutuk ndi Mang Mas? Nyolong cinta. Ya Allah, Anoman cangcut tuman. Alengko wis dadi awu. Kobong gede. Bokonge sapa? Jroning praja. Budi Wijaya, aman Mbak Agus. Ayo, reketek. Cerita wayang Ramayana ing negara Ngalengkotiraja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong dari Sinta Anoman si ketek putih soal taman Sinta dijemble konangan Indrajit lan Pati ne Anoman ora wedi gede ela dalang Alengkoti obong kobong pilu aja pati sulung omah gede kobong dadi areng dosa buka nangis gereng-gereng.
ceritane wayang Ramayana ing negara nalika diraja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Sina Anoman iketek putih soan taman Sinto dicamule kondangan pegel aku mbok abungi nek Anoman ora wedi gede Allahumma sholli ala Muhammad ela dalan alengko diobong kobong pilung wao aja pati jemblung magede kobong dadi areng dosa muka nangis gara-gara iyo ae ya iyo iyo ae iyo ae ya iyo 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 jerepet pentil nambah 5.000 iyo ae ya iyo iyo sampai nanya sekojo dalam pentilmu saya minta tepuk tangannya mana dong semuanya. Matur sembah nuwun. Budi Wijaya, penontonnya luar biasa. Saya minta yang belakang tepuk tangannya mana dong? Tepuk tangannya mana? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ya Nabi sah. Ya napa Bu, sudah puas apa belum? Napa? Kula mudhun Sidorondo. Aku jek perawan lho rek. Jek perawan pori-poriku. Ndi sing jalan Sidorondo? DP. DP dulu. Ya mau ngantengi bapak. Kudu tak susoni ya. Lho duwe wakil rek. Oh, ya mau kayak belantik kere iki. Nggih. Nggih, Sidorondo. Iku lho njaluk duit ambek mama. Mama Yukero. Ayo Pak D, ndang Pak D durasi. Ya kalah sampe nambah Sidorondo 50.000 ban bocor 2.000 ku tambah 8.000 cek jangkep lewat kelotok ya. Ya ampun luar biasa ndawar Belandong. Ndi mak desane mang Simongkerto. Allahu Akbar. Semua. La ilaha illallah.
bacot ibarat bubur ra bakal dadi sego mula gedongku iki tanpa umpama pengerti ngono lamaranmu sing tak tampa yo Budi Wijaya nyok joget luar benang ngarep ayo mbak ayo nganut instruktur Kabeh mau ora perlu mereka tek jos yen aku sanggup ngenteni kowe lan aku kok dadi jodone ora kena prawane tak enteni bacine ora nyono sampean sabar ngenteni ingatane tresnamu tulus lan suci sing kasut sekati pangapurane ando matresno bebojoan selawase ayo Pak G nyo topine tak serai yen kula siramu wis tak Prekelek jos sing tresno welas sejati bersama saya Ratna Antika bukan sade siramu digawe lara ora urung saiki wis dadi rondo nanging kabeh iki wis kepacut ibarat bubur ra bakal dadi sego mula gedongku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa Caca, caca, yo! kabeh mau ora perlu digendoni janjiku biyen aku sanggup ngenteni Kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni benconge ora nyono sampean sabar ngenteni ing nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno kejodohan selawase andung tresno kebojoan selawase sudah ya bintang Salam tamunya kenal. 1-2 lagu saja di sini. Sabu Kriti Ranggon Nggih, apa? Nggih, apa iku Mang? Gino, terima kasih matur subanuwun bintang tamune. 2 buah lagu. Nggih, Gino, dirimu tadi naik lupa. jaran Mas. Sekarang pulang harus lupa. Jaran Sumangga. Ya. Monggo patunan no. Yo ubur-ubur. Ikan Ubur-ubur ikan lele. Wayaku jaran le. Oh,
Ya. Lo. Ya. Wah.
bingung hatiku. Rino kelawan wangi aku tansah memuji marang kersaning Gusti. Muga kang kuwasa enggal paringi merga kowe lan aku bisa urip mulya. Kowe lan aku bisa urip mulya. Turaga budaya wijaya. Budi Wijaya lho iki. Sajose Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.